Ngarit ngarit ning endi iki? Kok ngarit muntul iki ana wohe ora ya? Muntule bongkar ngene iki apa tandur apa ora iki? Nek wohe ngono diwaluk terus digoreng ngono. Nek kok uluh ngono wohe masuk iki. Jaluk kok 10 biji masine ya. Tok iki. 10 biji lah. Goreng kok karo ngopi. Delok tampakan wis sepiro ya dhuwure. Urung rodok dhuwur. Setengah bulane wani tandur. Kok ana wong ade ning gubuk iki apa kaya ukar-ukir ning gubuk kae. Sopo ya? Jaluk 10 anu lah 10 apa sih kaya gimana Eh, gambar iki apa? anu Mbak muntule sampan kosong apik iki lho Mbak ndelok muntul iki lho Mbak Ya, anu aku nandur iki nganu apa nandur iki warnane iki gak ngene iki kok iki lho muntul iki kok godhonge iki kuru-kuru kok wah iki iso apik tau kira-kira iki lho wohe gede-gede ya jadi kuri-kuri dhewe ra iso gedhi kok. ora gur ndelok tok tak uruk neh lho Mbak iki gur ndelok tok ngono ngono terus tak delok wohe tok ngono kok apik ngono gek gede menos-menos guna aku ki cilik lagi kiping-kiping nang lho Mbak model iki mulane aku mau ndelok Ya. oh wah lagi sik 6 ya Cek rumahe itu rumahe itu asok panen. gede no Ya iso. makane iki mau ki nganu lho Mbak tak jajal penasaran muntul iki kok enak wae opo ora kok tibake woe Mbak apik tenan Mbak muntulmu ki wis semekok gede ya Sampe ra dirabuk paling. heeh jan gede Mbak muntulmu ki woe masalah menul-menul iki Mbak nek digodhog ya paling ya Iya. eh tak uruk neh Mbak iki Mbak Aku makin ndelok tampakan kok oh iya iya ngono lho. oh iya aku gur delok Mbak muntul iki kok anu bongkor tapi kok ebah godhog iki paling menul-menul lho Mbak goreng ngono jan enduk-enduk enake ra karuan iki Mbak Iya. heeh Ketuk. oh iya Mbak tak balekne iki Ya. heeh ya wis tak balekne neh heeh amit ya Mbak ya Ya. Han untung pinter alasan ora iso alasan ngono sajur aku mau wis gedhe iki simuk sesuk nek wong ora enak wis nang kene iki wis wedi kok iki sitok anu loro kok wedi tak uruki nang kene simuk nek wong balik goreng karo ngopi saiki ngarit dhisik ngarit tak gedhe ini kene ngerah 10 goreng karo ngopi